tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget, hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget, yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena. Kah. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok. Iya Mas, kalau sing Eka. Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. Wis tekan kene. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir, engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku yo mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mlipir tektane ngemis. Lah yo kene nggur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep. Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho engko. Eka Mira sumber tak kon budal. Wis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jeneng Niken. Ancen kula kalih nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara pasir. Ha iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa, Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak, apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Pelok po Slendro. Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke niki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane
sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo ya, sing dites suarane kendang. Ano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosana. Nah, wis go mulih. Kok digo mulih ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya. Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, Bukti kan. Mas Gareng, apa? joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Bendang Sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing bekso ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangane gur loro kok iso main joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane nendang, awake sirahe joget. Oh. Nanten wis baline endah manis esemu. Yo! Liwat tembang kangen. Katresnanku. Joget kayo. Ayo joget ka. Pergi. Aku karo ora ya padha ae kok. Joget kayo. Ayo ngene-ngene ka, ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo yo iringane lirih yo. Wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku angin tansah tutuk kalbu Sayang anak. kang tak ampun gawe larangan aku liwat tembang kangen muga endah manis esemu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik Kak, terima kasih sudah berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh kok mau. Iki lho, kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja casing-casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo apik. Wah, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora. Piye? Liwat tembang kangen. Aku nitip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah, ngene iki ajar setruk. Nah, ngono. Terus. Dadi nek
Pamane iso, nek gak iso gak apa-apa, ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Ajar stroke. Mbak Eka terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi nggih ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak doten pondokan to. Wah goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk didhuwurke. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lupa. Ya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawuh. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wong iki. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani.